Apa Win? Kelas ada ketong ini ya, tapi juga ini duduk piket sih. Santai ini biasanya ya buat piye. Ya aja kaya ngono, mau iki lho kelasnya bareng-bareng. Sajane resepsi aku penting, tapi aku males. NKB mikir ngono, kelas iki ora bakal resik. Ya wis lah, aku nurungi sedikit ben ora diomongi males. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Mana kok kelas ro arek resik piye iki? Nggih Pak, sekedap kula aja balik ke sapu. Ayo Cang, Mbok. Ayo nih. Bener nggih, Pak. Kowe kabeh dong ngerti asal aku apa ora to tadi? Asal aku niku nilai urip nggih manusia to, Pak. Bener, asal aku kuwi isine tanggung jawab, disiplin, karo pake wong. Tegese ning sekolahan ya kudu diterapke saben dina nggih, Pak. Pancen, sekolah dudu mung ora mung golek nilai, tapi namung bentuk sikapmu padha. Ngapunten nggih, Pak. Kula kleru, kula siap ben urus resik. Uga, Pak. Kula yakin campur paham. Ya wis, ayo bareng-bareng ben cepet rampung. Yuk. Ayo. Ayo, titik. Yang salah aku kuwi apa kudu perkara gede dhisik ben aku ya. Ora kudu perkara cilik, nanging konsisten kuwi luwih wigati. Kaya saiki ora ana sembrentah, nanging kudu melu. Berarti nek ning ngastal aku kuwi kudu kewajiban ya, ora pernah sing kudu dikokso. Lah nek sing dikonco orang kudu wong liya. Pak, aku biasanya ngandalke mangko wae sih. Yen mengko wae terus, kelasnya ora bakal resik no. Asal aku kuwi ngajari supaya sak dhewe ora sembrono lan mikir akibate. Yang kabeh ndake suasana sekolah ya dadi adem. Tontonan iki saiki kelasnya wis resik to lan pengen disawang. Saiki aku paham. Asal aku kudu mindak, kudu tembung. Mangkono asal aku iku pedoman tumindak sing ngajari kita supaya dadi pribadi sing apik, tanggung jawab lan becik. Kang duweni budi pekerti. Tumindak becik iku ora kudu gede, nanging kudu ditindakake kanthi ikhlas lan konsisten. Bab sederhana kaya disiplin, ngajeni wong liya lan peduli marang lingkungan iku wis klebu asal aku. Yen nilai-nilai iki diterapne saben dina, siswa ora mung dadi pinter ing sekolah, nanging uga sikap dadi wong sing becik ing masyarakat.